Yoning yaning talengko kati langit lumampah kadya warara Semarik poten praitno smuri reseko bali Puto Pandha tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana maragana
Tes, oh, tes, tes, oke. Bentar ya Pak Bu, Mas Nanten, Mbak Nanten, bentar nggih. Nggosan nggih. Nafas, ala Pak Kamsi iki jan nglegake video kita Pak Kamsi. Yo lah dantenan Pak Kamsi. Pak Kamsi anggere lunga kelingan aku sesemene gawanane duit sak koper kae lah dantenan. Sehat terus nggih Pak. Lancar selalu. Aku sesuk ditangin yo. Wah malah jeluk. Apa jeluk somene aku. Ora sah. Minum dulu, Irian nggih. Mbak Nganten Mas. Pak sedap ya Pak. Minum dulu. Mimi Mas. Mimi. Mimi paham Mas. Mimi tahu. Minum. Kalau Mimi Masnya Bu, Mbak. Kosek ya. Bentar ya. Lah asem lalari katut mlebu. Katut. Ora apa-apa. Mimi. Saestu. Nyun miki setunggal, Pak. Ora. Nyenok. Bar Mimi sik ra. Mboten. Napa? Kula pun gadah mi. Gadah mi. Apa-apa? Pun gadah mi. Wis duwe mi. Wis duwe mi nan cilik. Ndak ora lho. Ndak sinden iki lho. Ibarat di serutan iki sayang. Saya nelek kok aneh. Sayang, hendak kowe sayang. Roto. Angel
temen nutup ki Pak, tutup ki Pak. Ngono kae ndongae ngaten sik ya Pak. Kula mriku angsal Mas, Mbak. Asal nggih, boleh nggih. Pamit nggih Pak. Kowe wis udut to Pak? Danyae. Lah ngopi udut, lah jane danenan. Nek sang di omah ki jan gegake. Apa Pak? Ngopi lek. Rokok ya Pak. Aku engko nih ya Pak. Matur nuwun nggih Pak. Sehat terus, lancar terus, berkah barokah dan semoga selalu wonten ing payung manik tukang ngerku jagat sak isine sak lawase. Kula tak ndongake ngantene anek jenengan nggih. Ayu Pak kaya bojoku. Tenan kok ayune kok ngene iki ya Pak. Biyen ning saiki 90 kilo itu. Mas aslinya mana Mas? Malaysia. Malaysia, asli Malaysia. Ya. Oh, berarti saudaranya Ipin Upin. Oh iya. Dekat. Oh, saya pernah ke sana itu, Mas. Nganu, cari Ipin Upin itu, Mbak. Iya, apa? Ayam buyengnya apa? Oh, ayam buyeng. Mas nganten pengen punya momongan berapa? Pengen piye ya? Pengen punya anak berapa? Cukup 2 aja. 2 ya. Mbak nganten pengen gadah pinten? 2 tambah 2 4 ya. Lah. Ini saat ini. Oh, enggak berarti 2 saja, oke. 2 anak cukup. Mas nganten, Bu, Pak, terima kasih nggih selamat datang di Indonesia sing penuh dengan wow ini. Sehat selalu, lancar selalu, dan semoga selalu diberi kemudahan untuk memperlancarkan segala urusannya dan semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Mas nyenuk tahu? Di Malaysia ada bahasa nyenuk enggak? Enggak ada. Mbak terangno nyenuk apa? Terangno sih. Ora apa-apa. Ora kelem. Ngene kalau bahasa sini kalau apa jenenge? Apa Pak? Pak Pranoto. Kuwi apa? Pantun. Ubur-ubur ikan lele, masih namanya sinten? Nik le. Nik le. Wes terus. Wes terus. Ubur-ubur ikan lele, nyenuk le ngono. Yo. Ubur-ubur ikan lele. Ubur-ubur ikan lele, nyenuk le. Ubur-ubur ikan lele. Nyenuk le. Ngenten lah, gini lambangnya. Enggak apa-apa ini lambangnya sarang hiu. Sarang hiu ini. Foto sih ngene. Iya, sini enggak apa-apa. Kuyan ya Mas, makasih ya Mas, bahagia selalu, sehat selalu ya. Pak Bu, makasih nggih. Bundar dereng. Enggak, pun makan. Belum. Bu, Pak, mang pendut ke mak mriyen, Pak. Wes yuk, iki langsung ae guyone rada akeh. Selamat ya Mbak Mas, pokoknya wajib bahagia Bu. Ini ada nganu nyawer uang ringgit itu enggak? Enggak ada? Enggak apa-apa. Hujan loh Pak. Pak Anten. Surya ya Pak. Isi 16 ya Pak. Wes oleh rong Pak. Kancane dipikir dong. Nggih, kene keikhlasannya Pak kene Pak. Alah wis sithik edem. Cik, kewane sing katut kene. Yo, iki langsung perange ngono ya, Mbak. Oh iya, soalnya kok kon kene wis jam 7 esuk mau. Nang nggih, ya. Yen ya ora napa-napa ya mergo kahanan, mugi-mugi kita sedaya tetep wonten ing kesehatan ing pangayaman Gusti Allah Subhanahu wa taala selalu.
Langsung perang.
Baik, terima kasih Mas Rohmati. Foto dulu berdua Mas Rohmati. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, setelah ini selesainya sajian tarian Bambangan Cakel ini, nanti mempelai berdua akan kita hantarkan untuk berganti pakaian dengan pakaian kebesaran yang kedua, dan nanti sembari menunggu selesainya kirap yang kedua, Bapak Ibu akan disuguhkan dengan sajian dari teman-teman campur sari. Bidalipun prokatang lenangkong risang temanten sarimbit. Sri Nalendra kang minulweng jagat raya. Meranu swang pangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kokelo sabdaning kokelo mringkane goro wis kepareng tinarabuka pamberating Sukerta anggara gunging kang anggung gumulung gegolonganira triloka lekere kongsi lamun taten berat bisa ndaya pangaribawaning atmaja lena ing kaprayetan sang kala sirna durga mendhak kala kalaning mirta jinangka kalaning temanten sarimbit arsa gumantos ageman kang kadewi tinata ing samangke keluarga keparang badhe ngaturaken panembrama lelangen gelaring campura sari sekar merbabu ya kembanging meru ya kembanging ardi ya sekaring giri ya sekaring ancala kang winastan meru babu kondang minangka papan sekti gawat kaliwat wingit kepati papaning para pinter nggenyo kepareng upadi jatining bener nur sumuruping pepadang kengarasaning Gusti Kang Maha Tunggal kengarasaning Gusti Kang Maha Wiket kang kripta jagat raya sisining jangkep datan katingal saking Mandrawa katebian us lumawat manjing jroning pantri kepareng nyata kalajengaken rumpakaning greda lelangen driyan gegendingan Manasuka campuh nyawiji lawan Sekar gunung wujuding budaya
Monggo Ki Yosi Sinasimito. Wangsul kateng kinasih. Monggo Mas Yosi. Matur sepadun Ji. Pak Parwoko ingkang sampun paling wekdal. Inggih, yen semantes ngrantulu mados sing tata hati cara candhaipun nenggih serat maja temanten sarimbit nedeng gantos busana pramila kepareng marak sowan malih mecak miyak sepining swasana berkatang pangrupaka budaya campur sari sekar mebarbu lumantar jengkaripun diajeng indah campur sari sekar merbabu. Sugeng siang, Nduk. Sugeng siang. Ah. Niki kula meni Pak napa meni Mas? Arep kepiye ya arep muni? Mbah Kakung. Padake. Arep muni Pak kok ya ijen enom, arep muni Mas kok wis metu buntute, arep muni Om ngono kuwi samare tak bungkus. Heeh, wis sak merdikane awakmu bae. Mas ngono ya ben rada akrab, gitu. Niki sinambi nderek latihan je. Heeh. Dimo wong dereng saged le omong-omong. Latihan enggak kergo. Dimong aku ya gelem ngomong kono tak matur Pak Waget. Ah mboten niku. Ora to. Lah ya maksudnya tegese iki aku tak laporan karo Kang Rama nek kene iki nyambut gawe karo aku ngono. Ora ngomong liyane. Nggih niki ajeng diparingi napa? Dicaosi sing rada gumyak ora dadi ngopo. Mau ngarep mau wis Nyemek-nyemek. nyemek-nyemek saiki sing rada gumyak ngono ya kanggo tombo ngantuk. Oh nggih, niki saderengipun tak tanglet ibu-ibu. Heeh. Ambi arep takon apa jal ngono. Bu, jenengan saking pundi niki? Saking dene Citran. Citran. Ajeng nyuwun lelagon apa, Bu? Selendang biru. Kedap tos maaf. Sing ngoten niku napa sing dangdut? Oh sing Oh, dangdut. Wah, biasanya nek selendang biru ku yang ngono kuwi kok. Nggih, kalian apa wau? Lungiteng asmara. Oh, miteng asmara. Mbak. Malah senyum-senyum. Ditamani Bapak. Heeh. Nun. Segara madu. Lir segara madu. Wah. Nggih niku mangke. Ah, iya siji mbaka siji kok diaturke. Nek wektune nyandak nek ora nyandak sesuk nanggap dhewe. Gitu. Nginjing nanggap malih. Insyaallah nggih. Nggih. Mangke ngubungi kula mawon murah nek kula niku. Insyaallah. Nggih niki lungiteng asmara. Lungiteng asmara. Ya, wis aku ki wis mangsa barang ngono arep ngaturke sing apa dhisik, siji mbaka siji diaturke. Lungiteng asmara.